Sorry ora. Sing dadal tambak sapa? Aku ora weruh. Sing dadal tambak sapa? Ngerti wae. Aku karo iki. Waduh ra. Tumindakmu do. Salang tunjang kowe. Ayo saiki kowe kudu nampa hukuman saka aku. Apa Raden? Siap gerak. Lencangkemu. Ka. Ora napuk raine. Lencang depan, gerak. Gerak. Pusat 300 kali. Aduh, kokean. 5 kali wae. Oke. Ayo lekas. Laksanakan. Siji. Ada kok ming bokonge tok kuwi malah kaya sik, baleni. Urung tak hitung ya. Wis siji wis bengok banget ya. Lagi siji kok. Baleni bokonge ora kena. Ora bokonge tok, sak awak. Lah iya nah. Siji. Aku main siji terus. Lah kowe iki ora bener lehmu push up. Sing bener iki ngene iki lho. Contone ya aku ki militer ya ora iso push up ya. Oh, siji, loro, telu, papat. Oh, tangan siji iso 5, 6, 7, 8, 9. Ora nggo tangan ya iso. Oh, iso. Jali kowe. Ya ngalah. Siji, loro, telu, papat, 5, wis. Pisan meneh ping 5. Duh, ning tangan siji, kudu iso kaya aku. Weh. Baleni lenang kok ringke. Aku wis ah. Penting kowe maju. Siap. Kowe arep dadi tentara to? Neng aku roh mesti ora ketemu dadi tentara mergo kowe ora ireng. Tentara tuh harus hitam. Siap. Biar sangar. Siap. Hormat. Gerak. Tegak gerak. Push up. Ping pira, Gus? Ping 5 wae ning ora nggo tangan. Waduh, piye kuwi? Baleni. Wis kokean kuwi ping 10 kuwi. Aduh, ya tak balekne. Lho malah dadi ping 12. Saiki nuthuk kentongan. Ndi kentongane? Sik tak jupuke. Kudu iso kaya aku. Ketoprak saiki. Ping pira kuwi? Ping 6. Siji, loro, loro ping 36. Oh ya coba. Lagi siji, pisan sak tutukan iki loro. Nah. Kurang rong tuk-tukan nah. Wah, kepunjulan. Oh ya tak balekne. Lah dadi punjul 8 dadian. Malah kaya bagi ya. Kene, kowe kene, ora. Wis ora iso wis ora bakat ketoprak wis bali. Raten, maling liyane jak bali. Matane. Diwang sukmono mangadiri nuwi ana sasmentaning senjakan masih saring Bathara. Paman Arya sadangunipun kula miji dhumateng arahipun Sangya Para Pujangga pepunden miwah Sangya Para Winisepuh wonten praja ing Astina. Mugi sedaya samya midhanget Prabu ingkang dados sabdanipun ingkang putra Duryudana. Paman Arya bapa menawa Marawatine Kakang Prabu Karna. Inggih nggih. Kepareng rikala semanten ugi sampun mawantu-wantu sabda dawuh pangandika anak Prabu Duryudana anggen kula sowan wonten ngarsa paduka menjang menapa enggal paduka maring dawuh sababipun mbabar masewaken beneh kelawan adat ingkang sampun. Oh inggih kere
Ingkang bopeng saka lima tartentu ki sampun dangu. Mawan tuwantang ken paduka nedya paring sabda pangandika dumateng ingkang bopeng saka lima sartanipun Sangjung para nayaka. Miwah sangjaring para kawula wonten Praja Ngastina nggih, anak Prabu. Iya. Bawa Durna, paman ayo menapa dene Kakang Prabu Karna mugi dados ning kamuningan. Sampun boten tigang candra mriku. Negari Ngastina antuk cobaring Jawata. Negari Ngastina ketampan pagebluk. Kathah saking para kawula ingkang nandhang sesakit, esuk lara sore ketiwasan, sore lara enjang kapralaya. Mriku kathah sanget. Maling samangke kula sampun pikantuk sasmita, pikantuk wangsit saking para Jawata. Bilih walinaning praja negari Ngastina menika saged dipun seranani inggih menika mawi wujuding Kyai Nenggala miwah Kyai Lugoro menika ingkang sepisan lajeng ingkang angka kalih negari Ngastina saged bali nirmala temah jati-jati temah mulya menawi Bapa Durna amboyong dumateng arawipun Kakang Semar tumulipun getang tigang kedheping maninggal Kakang Semar rawuh lenggah wonten ing praja negari Ngastina awit ing sapangki wonten ujub donga ingkang dipun ujubaken dening Kakang Semar wonten ing praja negari Ngastina satemah nalika semanten praja Ngastina saged dados sarana waliya nirmala temah jati temah mulya bebeban menawa dening Kakang Prabu Karna. Oh, lajeng ing sapangki badhe kados pundi? Lampahipun lan serananipun anggen kula nedya mboyong wujuding pusaka Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Nggih, Yayi. Nalika semanten ing sakmangke sinten ingkang kadhapuk miwah kajibah. Amboyongi dhumateng rawuhipun Kakang Semar prapta wonten negari Ngastina. Kakang Prabu Karna Wonten dawuh babar pisan paduka kula aturi supados prapta wonten ing satriyan Madukara nyuwun ngambil Kakang Semar kaboyong wonten negari Ngastina. Oh nggih ngestaken dawuh. Lajeng Bapa Durna kajibah dados punapa? Bapa Durna babar pisan kula aturi supados paduka rawuh wonten ing negari Mandura nyuwun ngambil wujude Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara kagem sarana waliyaning praja negari Ngastina. Oh nggih ngestaken dawuh. Tartentu ingkang bapa namung saged mangestu dawuh paduka sartanipun kula nedya nyendikani. Tumili samangke babar pisan dinten sakmenika kula nyuwun pamit madal wasilan sowan wonten negaring Mandura. Nggih, Bapa Durna. Ngatos-atos ndherekaken kawan tindak jengkar paduka Bapa Durna. Nggih, nyuwun pamit madal wasilan. Pangestu kula tansah dayani tumrap paduka Bapa Durna. Lajeng ingkang abdi kepatihan kula kadhawan supados napa nggih? Pamandarya Wonten dawuh babar pisan Kurawa 100 dipun ketapaken. nggih. Ndherekaken namboyongi kelawan lekasipun Bapa Durna anggenipun bidhal sowan wonten ing negari Mandura menawi sakmangke ngantos Koko Prabu Duryudana boten maringaken wujuding Kyai Nenggala babar pisan paman Prabu Wasesa wonten kasta paduka kados pundi anggenipun nedya damel sarana supados paduka saged mboyong wujuding Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Nggih ngestaken dawuh. Tumuli samangke Dimas Kartomarma wonten timbaling kang dawuh Koko Prabu babar pisan gandeng kaya wis puna jejiban dina samengko iki Murata diagi iki sira ingsun dawuh budhal kang padha sipo jeneng ingsun nedya kundur kedaton nek ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan mastuti sabda dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Ya Dimas Kartomarma sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Jagat Dewa Putra jagat pangestu karo Apnara jagat Patendra Jaladewa wisata wonten dawuh Kanjeng Rama. Iki kaya praptari kadangmu pring Gondani ora panggeng iki Gatotkaca sing suwana ning Praja Mandura. Kadang wenggal menapa praptanipun Yayi Gatotkaca muring paduka Kanjeng Rama Prabu Baladewa. Ya anakku ya. Ora pangeling uga setyaku uga sowan mrene. Ingsun bakal ndangu kelawan jeneng sira Gatotkaca. Padha kanthi prayoga sartane raharja sak sowanmu ngersaning wakming Mandura. Anakku Kacanegara. Nunamin masang kliman tapi dinebena kula duri dumawahing tawang tuwang wa Prabu. Kepareng paduka Prabu Baladewa gawe ingkang puntring pring Gondani.
Sowan kula wilujeng boten manggalangan setunggal punapa kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wa Prabu. Ya. Gatotkaca ngatur bekti karo wong tuwa. Orang pengesne Makming Mandura tampanono nggih. Ya sampun kula pundika jimat maripi ndayane kasantosan. Setyaki padha prayoga. Pangestunipun Koko Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Setyaki tak tampa. Pangestuku tampanono Yayi Dimas Garba Ruci. Ya sampun kula pundi. Gatotkaca Wonten dawuh. sumengko sowan pun ngursaning Makming Mandura. Eneng wigati apa? Sepisan kula kemareng matur. Sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten kersanipun Wong Prabu Mandura. Ya, tak tampa. Ndung kaping angka kalih. Sowan kula menika dapur dipun utus dening para Pandhawa inggih punden-punden kula para Pandhawa ing Ngamarta. Rikala semanten kula katimbalan sowan wonten negaring Ngamarta. Lajeng kula dipun dawuhi supados sowan wonten kersanipun Paduka Kanjeng Wong Prabu Baladewa. Kadang-kadangku para Pandhawa utusan kelawan sira Gatotkaca. Nggih, Oh Prabu. Wigatine Wigatosipun bilih dinten sakmenika para Pandhawa nedya ngawontenaken tetanen agung. Serananipun tetanen agung menika kagem srana konduripun Ewang Pikulun Penari Sri Laniwan Pikulun Sadana kondur wangsul wonten garing Ngamarta. Awit sampun wonten tigang candra menika negari Ngamarta kuncatan dewaning buka. Mila saking menika negari Ngamarta ketaman pagebluk. Mila para Pandhawa nedya ngawontenaken tetanen agung wonten ing pasabinan satelenging negari Ngamarta. banjur wigatine para Pandhawa utusan sira sowan ana ngersaning Sunapa. Rikala semanten Wa Prabu Puntadewa lumantar paring dawuh antuk dawuh saking Wa Prabu Kresna paring dawuh bilih wangsiting para Jawata tetaning agung wonten ing negari Ngamarta saged kelampah rancak boten manggalangan setunggal punapa. Waton dipun seranani mawi wujuding Kyai Nenggala kaliyan Kyai Lugoro. Mila saking menika Wa Prabu waleh-waleh apa sowan kula wonten mriki menika namung nedya nyuwun ngambil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Lugoro. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta. Kula ginaken sarana tetanen agung saking para Pandhawa wonten ing Murja Ngamarta. Wa Prabu Kagatri sanggape rangure nangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana. Gatotkaca wonten dawuh yen to pancen kaya mangkono kang dadi gegayuhane adi-adiku para Pandhawa sartane kabeh wae Yayi Prabu Puntadewa lan kawula Ngamarta ingkang bakal nganakaken tetanen agung ing Murja negara Ngamarta pun mung bisa nyembatani sartane bisa njurung pamuji sartane Makming Mandura bisa nayugyani. menawi katon Paduka kepareng maringaken ngambil wujuding pusaka Kyai Nenggala. Ora sadatak ingsun maringake kelawan jeneng sira wektu dina iki uga Makming Mandura sing bakal sowan ngursani Yayi Prabu Darmakusuma nyekseni nggone para Pandhawa nganaki tetanen agung ing pasabian negara Ngamarta. Gatotkaca Waduh, ngaturaken gawing panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lajeng samangke Paduka nedya bidhal dinten menapa ora ketang sambung ngobol colok lintang tumuli mangkat dina iki. Gatotkaca monggo kula dherekaken dereng ngantos paripun ingkang sami embal wacana kasarun nalika semanten paraptanipun Sang Begawan Durna dumrajeg tanpa larapat kakarya kagiat kang samya mulat. Kang kinarya wangsit pindha gombang angajabeng tawang susuh angin ngendi gone dening ngantos pranggen kula nampi aturipun anak kula Gatotkaca boten pangling menika rawuhipun Bapak Bandura. Lole Astaga Swala sila bertapa sumarante hawala inggih kare
Kula ingkang sowan marangsa paduka anak Prabu Baladewa. Dinten sakmenika wonten ing Project Mandura anak Prabu. Nggih. Wonten wigatos menapa pun nggih. Sowan kula sepisan tetinjuk dumateng Karajan Paduka anak Prabu Baladewa. Wonten ing Project Mandura ndung kapangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados sowan wonten ing Praja Negaring Mandura dinten sakmenika. Gandeng negari Ngastina kawontenanipun nedheng ke Taman Pagebluk, ke Taman Parangmuka. Antuk cobaning Jawata. Para kawula kathah ingkang nandhang sesakit, esuk lara sore ketiwasan. Sore lara insang kapralaya menika kathah sanget nggih. Mila saking menika gandeng anak Prabu Duryudana lek semanten sampun pikantuk sasmita wujuding wangsit saking para Jawata. Bilih negari Ngastina saged malih nirmala temah jati-jati temah mulya menawi tinunggan. Wujuding pusaka saking negaring Mandura inggih menika pun Kyai Nenggala kan Kyai Alugara. Mila waleh-waleh menapa sowan kula namung badhe ngempun brenjang jejawas wonten. Sowan kula namung nedya ngemis dumateng Paduka kersa Paduka. Maringaken ngampil wujuding pusaka menika Kyai Nenggala kan Kyai Alugara. Nedya kula boyong wonten negaring Ngastina, nedya ginakaken syarat sara anggenipun damel sara waliyaning Praja Negaring Ngastina nggih anak Prabu. Setyake tinunggul katanira karwa kang tumandang. Setyane ku karwanira. Mbok Setyaki. Iki Perbanturna. Mbok bacekno kowe basa karo aku. Kula tata krama kalian panjenengan. Awit jalaran kula rumaos lepat ngelangkungi marang tiyang sepuh. Lho kok ngungkuli karo wong tuwa kepiye? Kula wonten mriki menika ugi boyong wujuding Kyai Nenggala kalian Kyai Alugara. Nyuwun ngampil wonten kersanipun Koko Prabu Baladewa. Kula saking menika Kyai Nenggala kalian Kyai Alugara kula beta Praban. Wah, Tagawa. Nggih, kula beta. Wah. Yang ngono malah kemasang yudha katujuh ngene. Kene Setyaki. Kyai Nenggala lan Kyai Alugara bakal tak jaluk. Bakal tak gunake sarana waliyaning Praja Negara Ngastina. Menawi samangke kula aturi nampi wujuding Kyai Nenggala kaliyan Kyai Alugara. Samangke kaboyonga dhumateng negari Ngastina wonten kersanipun Koko Prabu Duryudana. Jenyatanipun kula rasa kula ki cah nom kok ngungkuli karo wong tuwa. Ingkang langkung betahaken mriku para Sata Kurawa teka Paduka. Malah kula disiki menika mboten sae. Oh ya pancen ngono. Dina samengko tak jaluk wujuding pusaka Nenggala lan Kyai Alugara. Monggo mangtamani. Wela, kriwikan dadi kerujukan guyon dadi tangisan. Gatut kaca iki kepiye? Sampun mboten dados menapa Prabu. Kula mrika mangertosi watak mantunipun Hyang Durna. Menawi sowan wonten pundi-pundi menika mesti nggawa Sata Kurawa, mesti nggawa Kurawa 100. Menika samangke menawi mboten kula unduraken tartemtu namung badhe bebudak banyu bening kawonten wonten ing Project Mandura.
Gatot-gatot kowe gak wani ngantemi aku. Kula mboten mulasa kan panjenengan. Terus apa masih nibake tangane ngaku mau? Ana tangan gedhi banget. Sapa sing kentekan bensin? Aku, Mbah. Mbak diuyui wae. Wis sampean iki sampean sowan ning Mandura ngopo? Oh, lah kok iki dadi anak-anak pendewasa ngantemi aku. Iki perkarane apa ta jane? Sia-sia timen karo wong tua. Setyake iki yang ngono. Apa? Kowe ngapusi aku jare gawe nenggala. Sing tak maksud nenggala ki yo keplan iki. Ayo. Wong tuwa ora ngerteni wektu, ora ngerteni wayah. Ora ngerteni wayah piye. Aku ki perkarane apa kok do antemi. Ayo sampean ngopo ning Mandura Bloko? Bloko. Niatmu ngopo? Aku arep jile nenggala ki mung nak go gawe ring anak Prabu Baladewa. Lah ra tenan. Ra tenan. Wong tuwa ora ndek akal pikir ki yo ngene iki. Wis aja ngantemi aku, aja ngantemi aku. Ayo. Saiki sampean bloko, gelem bloko ora? Ha, sampean saiki gelem bloko ora? Wong tuwa kaya ngene. Wong kaya ngene. Kaya singane kaya ngene. Ayo. Woi, ayo. Ayo ayo. Ayo. Ngantemi kok karo do merem. Kesempatan iki. Ayo. Wong tuwa aja takon dosa. Ayo wong aja takon dosa. Mati kowe ya. Mati kowe. Mati kowe. Ayo kok. Iki ngono wong tuwa kandan-kandanan ning ngeyel. Do melek. Somelek ora. Ngopo ya, Kang? Ngopo-ngopo? Simbah Dura ndi? Mlayu. Waduh kan mesti wadul Kurawa kae. Duyak kowe. Malah kudu duyak. Duyak ge ayo kena kesuwen lah abang kae. Edan pripun, Kang? Anak-anak Pandhawa kok dumapan ning negara Mandura. Lho, Kok iso dumapan enten mriki? Oh, kula dhewe ra weruh. Welan terus iki pripun? Niki, deloke malah sirah kula bapak benjet ngeten. terus pripun? Gawa Kurawan ora digunakke nggo apa? Oh, satama kowe maju nganggo perang ora kita sedela. Hei, Masa wayang nganggo perang. Oh, sini. wis tak kendhamu, lho mboten trima. Panjenengan iku tiyang sepuh kula kok diantemi kaya ngono iku ora trima. Ana dibales. Tutut lamun ngatututan lamun mangsa prawira diktaya runangkono magawe klarira wang
Setyaki Sotama. Iya. Wong kang kaya kowe wis wani mulasara karo wong atu aku. Ayo. Kowe ora nrimake. Aku ora nrimake. Kowe sing kudu dadi ijole. Kowe kudu nyaur apa kang dadi tumindakmu sak murpat karo apa kang wis tak lakoni. Ora kene kowe ora trimo. Ajang Dadane Setyaki. Oh, mati kowe. Maju jangka harap bakal tinggal loncat. Leno mangin dapat tebak dadam ngene marganing matimu. Singolena prapteng lalis anak jaran hus. Mas. Antarja kowe arep wani karo aku jedol saka jero bumi. Siwa Kartomarmaya ya
arep wani karo aku. Apamu sing tak medeni kok? Ora gelem bali. Kowe dadi pepalange Sata Kurawa. Amuk legane atiku. Ayo, panggal tayone kok. Tebak dadah mriki margane patimu. Ayo, arep nyoba karo Antareja iki. Oh ya. Hot. Oh. Sabar to. No. Dai. Bagus cacalalat. Amo sudah meletak saya meletak baca. Ada penjojok terseluk ke kaca tanya di jogelan baca. Gebela dilai kita juga ada pengelan pati negara ke sudah. Ayo dulu ganti kowe biasa coba bilang muncul kan coba mau coba bilang muncul coba ganti kowe coba bilang muncul dulu ganti bumi lagi tangkap. Ada. But Siap. Yo. Ada tak apa ke? Semeneng wae. Susu Ramrata jajan Ramrata. Antasena. Pak D Citraksa. Piye? Aku pegak. Nek kon. Ayo. Nek kon perang karo kowe. Mau perang karo aku. Mah. Terus sampean arep perang karo sapa? Gak. Ya. Gatut Kaca. Antasena. Gatut Kaca. Ayo, wah jan aku kok malah. Aku malah ndredeg dhewe omongan wong kaya ngene iki. Siji ga, loro ko, aku wedi aku. Gatut Kaca kon mrene. Sehat celuke. Kang Bodi Mas. Goleki Pak D sapa? Pak D Pardi. Pak D Citraksi kok Pak D sapa nandane? Njaluk kapake pokon gimer ndase. Lho Antasena. Piye, Dik? Aku ora kon gimer ndase ora aja salah. Apa dikira Gatut Kaca ki pemain bola ngono apa piye? Wis karono akeh mbane aku malah sebah ngurusi kae. Nek jagongan ro kae karo tuntunana sing bener-bener engko nek nyeleweng barang kami sosolan soalé. Ya Dimas. Gatut Kaca. Wonten dawuh wa. Kotang. Kowe pajan wis ora. Kowe iki tak kon nuntuni sing tua malah kowe ora bener. Wonten apa, Pak? Kowe wis Ayo napa? ngantemi. Rama sapa wae Gatut Kaca. Kula pun ngalahke Siwa Kartomarma.
kalih Durma Gati. Lah saiki aku arep ngomong karo Kowe kowe. ganti kok pripun? Ning aja diomongke ya. Mboten. Aja diomongke sapa-sapa. Mboten. Aku ki jan sengit karo Kalih sinten? karo papate sengkuni. Mboten remen kalih Yang Patih sebabipun. Aku ki memang sih saben ana papa karyan perang Kurawa dikon maju Kurawa maju kalah mundur dipaido ati dipaido Dipaido loro ati. iya mula aku duwe dendam karo sengkuni. Kersanipun Aku gawanan gawanan mama manuk. mabur jan wis Manuk niku nggih mabur. Aku gawanan mabur Nggih. terus pas Pas-pasno dhewe. udu pasno cengele papate sengkuni. Kula kan beto mabur kan nimbles cengele Eyang Patih. Sing seru ya. Nggih. Wis ora suwe-suwe. Nyuwun pangapunten, Bu. Iyalah. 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 Cengelku ki kesle urung mari kok. Iki nek sing nimbles. Ya ngalah. Cit raksa. Cit. Rene. Ya. Ya matamu kira. Maman. Iyalah. Aku ki mlaku kok enek barang hibur saka dhuwur ki sapa? Kula. Aku mlayu kok iso nguyak. Lho ngapunten. Coba mungsuhmu sapa? Kukula mungsuh Gatot Kaca. Mungsuhmu Gatot Kaca? Nggih. Kula ngantem mboten dirasake. Malah mriko nyandak sirah kula. Wet. Nyandak sirahmu nggih. Wet. Piye le nyandak? Wet. Muni ngono kuwi nggih. Gatot Kaca nyandak sirahmu wet nggih. Terus kula diumbulke. Diumbulke. Nggih, per. Diumbulke wer. Nggih. Dadi bar wet terus diwer. Nggih. Terus bar kuwi kula diuncalke sak kemenge. Oh, diuncalke nggih. Kok iso nguyak aku iki piye? Lho kirangan, mbok menawa niku ajine Gatot Kaca. Oh, aji-ajine nggih. Wong kula niku napa niku nyanyot diuncalke niku ana sikil kula niku tiba-tiba muni cengel ngoten niku man. Kaya menehi petunjuk kon nimbles cengele sampean. Kula ngapunten niku mboten sengajan kula niku kula ora sengaja. Pun nggih man, ngaten mawon. Ya. Kula mengke dadak enten mriki ming izin. Iya. Kula mung wong perang kekalahan. Kula mengke ndak izin man. Iya, wis kana minggata.
Nggih, Pak. Ngreget-ngreget. Kula niku aja kok perang karo satriya. Kula niku perang kalih mbok wedok kalah kok. Mbok bobok. Wela dalah ditenono kowe ya. Ora balas dendam diten aja taken. Aku kayak arep bapak balas dendam kaya titenono kowe pati sengune. Aku nek ora ngeligo bendho pas kowe tiba sirahmu cerok. Aku ngene iki kono wong tiba tak tamake ngene cerok cengele mampus kowe. Ayo mau susura merata saya merata. Gatot kaca. Nggih. Eyang Pati Sengguni. Pripun? Aku arep takon karo kowe. Takon napa? Citraksi kae mau tiba ki karepe dhewe apa kono sing njaluk karo kowe? Artose priwa? Artine ngene lho, kono ki kon niba ngepaske cengelku apa kowe sing ngepaske dhewe? Mriko sing nyuwun. Mergo nek kula ngepaske angel wong sampean obah wae. Wes kira. Kowe iki senengmu kok kaya ngono ta? Mriko sing nyuwun. Kono sing njaluk. Nggih. Njaluk piye? Gatotkaca aku njalno. Ora sanira kele kami sosolen. Lah engko nek mengko dikira kula ngowah-owahi pawarta. Ya wis piye? Gatotkaca. Gatotkaca. Aku njalno papapasno cecengele Pati Sengguni. Ngoten niku. Ora trembelane ta cah kira. Aku arep balas dendam karo cah kae. Pripun? Aku njalno puasno sirahe Citraksi. Diuncalke. Heeh. Paske sirahe. Heeh, nggon bun-bunan jale, nggon bun-bunan. Nggih. Sik aku tak salin teklek. Ya iki nek nibane sirah lara iki. Kayu atos iki. Nggih. Wis aku gage uncalno. Nggih, Wan. Wis uncalno rasa suwe-suwe. Nyuwun pangapunten Eyang Pati. Mampus. Iya. Iyalah. Ngredek. Citraksi. Tulang sawangen. Gimana man? Gimana? Sirahku kok kaya ngene iki. Iki, kaya ngene iki piye iki? Lho iki kirangan. Jarene sampean arep balas dendam karo kula. Lah kok sampean malah sing niba sirahe dhisik, kudune lak sikile sik. Ora. Ya nek wangun iki rak sirahe sik agi awake. Lah nggih. Mosok arep langsung sikile loro ngiwonengen rak ya ora wangun. Lah rek kula niku nyemplung sak ndok-ndok. Lambemu ora. Lah wong kula niku ngerti atine sampeyan niku mesti balas dendam karo kula. Kula ngligo bendha ngeten. Wah, set. Waku sirahe tiba dhisik cerok. Ayo salah siap.
kakak kami sudah berusaha semaksimal mungkin. Malah kaya nggon film asap. Wela. Kakang Durna niki pripun nek mboten lunga ajur tenane. Lole kentas waru gembol manyar-manyadun ning dungkul wana alas dadi wana. Wah iki Kurawana ora do bali, ora do nyimpang marga golek dalan ya apa? Lakon ajur kumur-kumur wanen tata krama apa? Wong tedian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku. Ndak rasa kaya ana bab sing aneh-aneh tumrap kayuang ning dandang mangore. Teka ora mangling iki suwane Begawan Durna. Durna Kumbayana. Padha kanthi raja sak sowan kita nengarsane panjenengan ulun. Nonamit pasang Klimantabe Bu Betari. Oh. Sawu-sawu kelepatan kula Tadawadana. Jernyatanipun kula mantun ngadhep marang ngarsa Paduka Ibu Betari Durga. Kula ngaturaken sembah sumeng keming mabekti kula kunjuk santapapada Paduka Ibu Betari Durga. Iya Begawan Durna. Ulun tampa karya bombong tias ulun, ora pangestu ulun tamanana. Inggih Ibu Betari. Sampun kula pundi datosna jimat paribentaing ing kasantosan. Lajeng ingkang angka kalih sowan kula wonten mriki menika cekaos kemawon blaka suta blakutang terus terang. Kula nuwun sewu. Rikala semanten kula kadhawuhan dening Anak Prabu Duryudana supados sowan wonten ing Praja Negari ing Mandura ingkang wigatos. Inggih menika nyuwun ngambil wujud ing Kyai Nenggara kaliyan Kyai Lugara. Pamripun kagem sarana anggenipun praja ing Ngastina Ketaman Pagebluk damel sora waliyaning praja ing Ngastina ingkang sampun wonten Tigang Candra nampi waing para Jawata. Nanging kuciwaning manah sareng kula dumugi wonten praja ing Mandura apa? Wonten mriku sampun wonten anak-anak Pandhawa mboten mangertos wigatosipun menapa. Mila sowan kula wonten mriki menika sepisan kula nedya nanjihaken sejatosipun para lancur-lancur Pandhawa wonten mriku kala wau mapanipun wonten ing praja ing Mandura menika wigatosipun menapa. Jenyatanipun Paduka menika Jawata tartentu mangertosi. Satanipun mriksa dumateng obah musik para titah. Mekaten Ibu Betari. Batobat Kumbayana. Yektine para Pandhawa nggone lancur-lancur Pandhawa nggone padha mapan ana ing praja ing Mandura. Kuwi ora ana liya wigati omong bakal nyuwun ngambil wujuding Kyai Nenggara lan Kyai Alugara uga. Lah Nadya sami nyuwun ngambil ugi wujuding pusaka ing Mandura. Iya, lajeng wigatosipun wigatine ya kuwi bakal kanggo srana para Pandhawa nggone nganakake tetanen agung. Mula Kumbayana mesti wae gawe kuciwaning manah. Putulun ya Duryudana nggone bakal gawe srana waliyaning praja nanging ora dadi ngopo. Malah kepasang yudha katuju ing nginu. Dina iki kita saneng ngersaning pun ibu sowan ana ngersaning panjenengan ulun. Kang ora ana liya wigati ya kuwi nyuwun pintasra iklan panjenengan ulun. Ulun mangerteni sartane malah kepara dina samengko para bangsaning Jem Baju Barat padha kepengin gawe sarana wurung ing gone para Pandhawa bakal nganakake tetanen agung. Mula kang saka kuwi gegayuhanmu kelawan apa kang ulun gayuh padha Begawan Durna. Oh lole samalole astaga semala sila berdobok. Menawi ngaten malah kepasang yoja katuju ngene kula sisan kemawon Ibu Betari. Sekalian kemawon kula nyuwun pintasra supados anggenipun para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung. Wurung anggenipun ngawontenaken tetanen agung wonten ing pasabinan negari Ngamarta. Ora dadi ngopo, ora usah kuwatir babar pisan dina samengko ulun kelawan bakal utusan kelawan abdi ulun. Lajeng samangke kula kedah kados punapa? Kita ya ora ketang hubungan kudu tansah ngewangi lawan lakune para bangsaning Jem Baju Barat. Kita kudu tansah gawe bebeda ning kahanan negara Ngamarta kelawan para Sata Kurawa. Oh. Menawi tetela mekaten kula nyuwun pamit dinten sakmenika. Bidhal wonten ing praja ing Ngamarta sak Sata Kurawanipun
kula nedya damel ngrisaking Praja Ngamarta. Ibu Menari, ngati-ati aja kaya bocah cilik Begawan Durna. Ayo sing rukun, totong kaya nyambung gawe. Babar pisan putut Jantaka. Wonten dawuh Ibu Betari paduka ngami kelawan ingkang abdi pun putut Jantaka. Lan kita wirambana dewa. Nggih, wonten dawuh pangandika menapa Ibu Betari? Babar pisan putut Jantaka kita ngepekno barisaning para Tamalada lintring lan sak piturute. Ingkang sakmengko kinarya ngrusak tetandurane para Pandhawa. Inggih ngestaken dawuh. Lajeng kula kadhawuh menapa? Wirambana dewa babar pisan. Kita budalna sangjaning para maling-maling saka ing setran ganda lumayet. Mengko bakal ngrusak kasabinane para kawula. Oh inggih ngestaken dawuh. Keparing nyuwun pamit madal pasilan. Babar pisan budal dina iki Wirambana dewa lan Putut Jantaka. Nggih, nyuwun pamit. Nggih, nyuwun pamit Ibu Menari. Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Marayang kula nyadong dawuh pangandika ingkang abdi pun maling raga nyadong dawuh. Ingkang abdi pun maling sukma nyadong dawuh. Maling raga enten dawuh Gusti. Maling sukma enten dawuh. Maling-maling liyane dene ndi? Maling sandangan, maling jeroan dene ndi? Waduh. Kula mboten mangertosi samike sateng pundi. Nembe miyaga mbok menawi. Sapa? Maling sandangan, maling. Wonten pangandika ing jamu menapa saking Ibu Tari Durga? Mangertiya. Kalamun dene iki kowe lan aku kudu ngewangi kelawan lekase ya kuwi Begawan Durna lan Putut Jantaka kuwi bakal ngrusak para Pandhawa nganake Tanah Agung. Para maling-maling kadhapuk suados menapa? Dadi gedang menapa tukang godhong wedang? Lho. Ora kok ngewangi karo Pandhawa kuwi ora, nanging kowe kudu bisa ngrusak nggone para Pandhawa nganake Tatanen Agung. Mula kang saka kuwi kerik lampit brungkat Kimul Gajah. Gelar Singa Barong Kimul Sreng. Gus. Kowe aja muni Kimul Sreng. Sebabipun kowe muni Kimul Sreng wonge gedhe ndase. Oh nggih. Ora muni kan biyen ta malan. Kerik lampit brungkat Kimul Gajah Gelar Singa Barong. Dikepung wakul boyo mangap maling-maling kudu temandang
ngrusak tetanane para Pandhawa. Menawi ngaten monggo kula dherekaken kula sagah. Nggih, kula sagah. Wis padha sago kabeh. Tartu sampun sagah menawi wonten probiyanipun. Lho. Kowe iki nyambut gawe kudu nyambut gawe iki kewajiban. Lho, lah sing penting duwite. Ambak orang isen-isen kita, kancane iki ijane iki ya gerdo apa anane kok. Nggih, sendika dawuh paduka kemawon nyuwun pamit matur masihan. Mangkat to dina iki aja nganti gang jijir, maling rogolan maling sukma. Waya. Ugek sadulita mel-mel Agus Ndara Janaka paduka rawuh wonten mriki enten migatos napa Ndara Kakang Semar kula wonten mangandika ing adawu mangerti ya Kakang luhananira kalemen dina sak mengko iki para Pandhawa nedya nganakake tetanen agung sabab negara Ngamarta ketaman pagebluk bisane wali nirmala temah jati yen Tewang Pikulun Betari Sri Sadana kundurana ing negara Ngamarta siji-sijine sarana kang bisa gawe sarana kundure Wang Pikulun Betari Sri ya kuwi nganakake tetanen agung mula kang saka kuwi Kakang Semar ndak jaluk supaya ning ngujupake donga nalikane para Pandhawa nganakake tetanen agung. Ala kula kedah pripun? Ayo Kakang ndak dhereke sawanana ing Praja Ngamarta Kakang. Ala nek ngaten monggo mawon kula kantun nderek pangandikanipun Sinuwun Puntadewa. Nek kula pancen kula kedah sowan mrika, awi kula dherekaken ya Kakang anak aja nganti kengkeri Kakang Semar. Semare koten prayekna semuriris. Semurire kabeh
gunjing langit kelap-kelap kelaton gergenjang alis risang mawe gandrung sabaran katurawa karma yakma saking jas balewur Koko Prabu Karna wonten menapa mrepeke kalian ingkang rayeng karang kadempel Arjuna wonten dawuh yektinipun Kakang ora arep bakal mrepeke kelawan kowe nanging pun Kakang bakal mboyong kelawan paratane Kakang Semar ning negara Ngastina wigatine napa sinuwun kok kula ajeng mangboyong Kakang Semar wonten dawuh mangerti lamun dina samengko iki negara Ngastina ketaman pagebluk bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya kalamun tinunggon Kakang Semar Badranaya Kakang Ridho mawur mangawur murahan tengarane ngajurit gong maguru gongso nuwun sewu lah nek kula ajeng mangboyong dinten niki ugi ngapunten kepeksane kula mboten saged nderek sakniki Gus lho sababe lah nggih sababe kula niki diboyong kalih Ndara Janaka kula ken sowan teng negara Ngamarta kula ajeng di ken ngujupke kenduri anggenipun para Pandhawa ngawontenaken tanen agung sedekah bumi lho yen ngono Kakang Semar ora kersa sowan ana ing negara Ngastina lah nek rampung kewajiban kula tang sowan dhewe ora sandadak sampean pethuk wae lah Kakang Semar wonten dawuh sinuwun nek pancen Kakang Semar ora kersa sowan ana ngersani Yayi Prabu Duryudana dina samengko aku kok bakal ngruda paripeksa karo kowe monggo nami ajeng ngruda paripeksa kula sinuwun Semar kena ngopo kok Prabu Karna bisa kontal wis saged kontal niku nggih merga nika niate mboten sae nika arep ngruda paripeksa kula ajeng dikata Ngastina niku kula jane ming arep dipateni mula niku senes kok kula matek kaji angin niku mboten ning niku pun hukum malam ngoten niku Ndara iya nggih lah mila niku monggo digelak mawon wancine lampahe tumuju teng negara Ngamarta Gus ayo Kakang Semar Koko Prabu Sri Bathara Kresna wekdal punika sedaya syarat sarana anggenipun para Pandhawa nedya ngawontenaken tetanen agung sedya sampun cumawis Koko Prabu inggih Yayi Koko Prabu Baladewa ugi sampun rawuh wonten ing Praja Ngamarta Kakang Semar ugi sampun rawuh wonten ing Praja Ngamarta tumuning sakmangke kula kemarang matur mansa paduka Yayi Prabu Darmakusuma inggih Koko Prabu inggih sepisan lampahipun anggenipun nedya ngawontenaken tetanen agung ing Masabinan menika sepisan panumbuking tetanen mawi wujudipun inggih menika pun Kyai Nenggala inggih ingkang angka kalih inggih menika kasil pepanen menika nalika semanten dipun tandur mawi Kyai Alugara inggih lajeng ingkang pungkasan inggih menika pun Kakang Semar Badranaya ngujupaken donga kandhuripun Iwang Sri lan sadana mila saking menika Yayi enggal-enggal kemawon kula kalian paduka Yayi Prabu Darmakusuma sartanipun kadang-kadang para Pandhawa namur kawula wonten ing praja ing Ngamarta anjing wonten lenging Masabinan inggih Koko Prabu ya Kresna aku mung nderek lawan apa kang dadi sabdane Si Adi Ndarawati inggih Koko Prabu Pramara remanguswanya ngambrangan kate karana ning kaswase yaneng marga malatgung tumering sangkanta mastrat maja lengleng lalu ngulati inggih Koko Prabu kula namung nderek ingkang dados dawuh paduka inggih Yayi mugi
Kisah mangke kula nedya dawuh kanan kadang kula Yayi Werkudara. Dara, Apa? siati mendonga kali jamono. Kinarya Srana ya kuwi pangilining banyu nganggo pasabinane para kawula. Ya ngestoke dawuh Jlitheng kakangku. Sumawi sak mangke Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing telenging pasabinan. Inggih Yayi monggo kula dherekaken. Yayaji monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken sinuwun. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Sekali putaran sekali Sutama Gusti sasanga kasongan Surya Prabanya sumungkem keswa Werkudara ngawe kadang bayu ning ngopo? Werkudara ngawe kadang bayu ning ngopo Yayi? Wah, senggono kakangku lan setu buntu kakangku. Piye? Ngerti lamun dina iki para Pandhawa bakal nganake tetanen agung. Ana ing ya kuwi ning pasabinan negara Ngamarta kanggo Selana. Kondure Petari Sri lan Sadana. Banjur aku kelawan kadang bayu iki kudu kepiye? Aku tak jaluk miwangono kelawan lekasku nggonku bakal bendung kali Jamuna. Ya Ngestoke dawuh Si Adi. Ya, aku mung kari manut kelawan mukang dadi aturmu Werkudara budal. Laruta saking kutha Sakura kula Yanamutusa sang Sri ngestaken dawuh paduka sinuwun. iya
Kowe kawula ngamarta. Nggih sinuwun. Sapa aranmu? Kula pun Ipung. Dayak ta kuwi? Nggih, Lurah. Brengosmu sekepel sisih. Nggih. Awon-awon ben kaya Raden Gatotkaca. Gatotkaca awak semono gedene nek ngundang endi lek? Ora jumbuh karo awakmu. Ora jumbuh mboten napa-napa. Ning riyen wong wedok tau kesengsem malih kula. Dewi Yul. Iso asa kesuwen. Ayo gek do miwiti tetanduran. Monggo sinuwun. Sinuwun kula dherekaken sinuwun. Gancing langit kelap-kelap katon lir kenjang lesri sang maweh gandrung sabaran katluwuken iki solo tempone kaya ngayojan dadine nyuwuk cik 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 dentang tunces kudu alon-alon nek ra alon-alon grubyuk rapopo malah kaya nyeragen lengguyu malah kaya Pardi ampun ketinggal subur ndara iya Kakang Semar Semara remangus moyo ngambreng wene kate karnaning kaswase wah keparat Pandhawa wis do nganake tetandur lha kok iki apik-apik tandurane ora tak rusak ora seneng atiku. Saya katriya triyas mara marang risang katirate rate ratu-ratune wong cakra kembang kembang jaya kusuma asih mring kawula Sing ngantos paripun ingkang sami mbal wacana nalika semanten. Pinto medhun gegering jaba pelajaripun Sang Daya sinuwun ketiwasan sinuwun.
godhong senengane ngurusui wong nyelentem. Ngaturaken ketiwasan sinuwun bilih tetanduran sami risak sedaya. Kok iso piye, Doi? Bola penyakit. Kae ora pangling to. Kae balane durga kae. Pundi kae sawangen? Weh, kok eneng gunung loro kae. Utekmu. Mboten. Nika kok sing ngrusaki. Lah ya kae sing ngrusaki kan nyebar Rama kae. Udah dipari pangan uret. Kene ora tak sediake pupuk. Urea. Ora entek-entek omone, ha? Sekali putaran, setengah putaran, sikat sekulit mati dan kok putaran si wajah. Modar kowe Pandhawa. Tanduramu do rusak kabeh. Sing ngomong sapa? Oe apa? Cedhes siji iki. Tak tinggal nguyuh wae kok ana. Ora kok dadi kowe parjo ngrusak tanduran. Aki tak tinggal medhun nguyuh kok konangan. Ayo. Saiki nembang ali-ali. Jemoti rengos, semut ireng apa? Anak-anak sapi. Jenang gula. Lah kowe ngono. Lho, lali aja lali. Ali niki sulih kula. Aja dianggep sepele. Gayane luk-lukane. Kula mboten melu. Dan iki wiraswara rada. Parjo ki ning loro. Ha iki siji iki parjo sing ora waras ya iki. Sing parjo sing waras sing kae. Ayo bali. Iya, Nek. Bali. Abak plotroke. Iya. Kae bocah-bocahmu kae prajuritmu ya jak bali. Omolo to uret. Lintring akeh banget ngusake. Karo sapa kowe? Karo Gandrung. Kowe sing ngrusak tanduran to kowe? Heeh. Sijine sapa? Petel. Petel sapa? Sukir. Kae wis ngleceki tanduran to. Petel kok mulih? Iya, Nek. Kang Mus kok mulih? Iya. Kok mulih? Ora kemul tak. Iya, heeh, Nek. Dung tel yo bali le. Sekali putaran, setengah putaran, besikan sel kulit mati dan kotak, tar putaran jimat.
ngisor kuwi padha kaya ngisor ayo dipecah sawang banyune saya kelong kae sapa sing dadal tambak Nosena sing ngakon ngetoke banyu sapa? Aku. Wah, malah ngetoke aku wae. Uduh ya kuwi. Ngawur senengan ora. Piye, Pak? Delon tambak. Weluh apa? Rama itu. Ora. Nek kulino maitu iso nek mayang di maitu genti. Alah. Sing maitu wong mayang wis tak cekel wonge. Wis tak raupi tak sikati tak dusi barang. Ora kowe kok iso dadi banyune entek kaya ngono. Oh, aku diraweru sawangen. Lah kok ana percil-percil loro kae. Kene ora tak uyak ki malah yo kleru foto. Wait. Apa? Cetek jebule tiwas salto aku. Tiwas salto bol cetek. Oh, ora. Oh, ladu nglange munggah. Tututane coba. Sapa kae? Kayake Antasena. Ya mentas yo udah kecekel kok tadi coba. Oh, iki suwak pas seks suwak. Kodho keprake iki meh padha. Cicik ndandung des. Iso go cicik tak ndatang. Sorry ora. Sing dadal tambak sapa? Aku ora weruh. Sing dadal tambak sapa? Ngerti wae. Aku karo iki. Waduh ra. Pemindakmu do salang tunjang kowe. Ayo saiki kowe kudu nampa hukuman saka aku. Apa Raden? Siap gerak.
lencang kemu ka ora napuk raine lencang depan gerak gerak pusat 300 kali aduh kokean 5 kali bae oke ayo lekas laksanakan siji ada kok ming bokonge tok malah kaya sih baleni urung tak hitung yo wis siji wis bengok banget ya lagi siji kok baleni bokonge ora kena ora bokonge tok sak awak lah ayo nah siji aku main siji terus lah kowe iki ora bener lehmu push up sing bener iki ngene iki lho contone aku ki militer ya ora iso push up oh siji loro telu papat tangan siji iso 5 6 7 8 9 ora nggo tangan ya iso oh iso jali kowe yo ngalah siji loro telu papat 5 wis pisan meneh ping 5 doh ning tangan siji kudu iso kaya aku baleni lenang kok ringke aku wis aku penting kowe maju kowe arep dadi tentara to neng aku roh mesti ora ketemu dadi tentara mergo kowe ora ireng tentara tuh harus hitam siap biar sangar siap hormat gerak tegak gerak push up ping pira Gus ping 5 wae ning ora nggo tangan waduh piye kuwi baleni wis kokean kuwi ping 10 kuwi aduh ya tak balekne lho malah dadi ping 12 saiki nuthuk kentongan endi kentongane sik tak jupuke kudu iso kaya aku ketoprak saiki ping pira kuwi ping 6 jiji roro lulu loro ping 36 oh ya coba lagi siji pisan sak tutukan iki loro nah kurang rong tuk-tukan nah wah kepunjulan oh ya tak balekne lah dadi punjuluk 8 dadian malah kaya bagi yo kene kowe kene ora wis ora iso wis ora bakat ketoprak wis bali raten balik liyane jak bali
wansine wis paripurna. Kemedunan. Ya wis. Kabeh-kabeh padha slamet. Urung rampung sing kandha sapa? Niki gandeng sedaya tetanen agung pun sae. Niki pun apik sedaya, niki pun meh panen, Gus. Iya, Kakang. Nggih. Mula wekdal niki kula tak ngujubke donga menika sampun sinartan menika wonten ingkung menika maralambangaken sawijining pasabinan. Niki versi kula nggih, Gus. Iya. Nggih. Terus niku enten jenang sungsum. Menika wonten maralambangaken minangka pupuk saking ingkung menika wau. Dados ingkung ditambahi bubur sungsum dadose mleketrek. Terus niku enten pari sak unting niku mujudaken sawijining pralambang suci. Sanggya para kawula ingkang bandul rompol gotong royong dados setunggal padha tetanduran teng pasabinan. Iya. Bandol kunci. Terus niku enten kambil sak wawar niku mujudaken olah priyatine para kawula. Iya, nggih. Tan kanthi sesanti awit menika kula ujupaken, kula suwunaken wonten ngersaning Gusti kang akarya jagat. Wekdal niki ugi Iwang Sri lan sadana kondur wangsul wonten negaring Amarta. Mugi katampiya wonten ngersane para warga masyarakat sartanipun mugi-mugi Sri Semara Buming sakmangke sageta ngayomi lan semulur nggenipun tansah ngayomi nresnani dhumateng para kawula Ngamarta temah pageblung kang nemahe Praja Ngamarta sirna margalayu papan ingkang linangkungan Betari Sri ing sakmangke dadi ayom ayem tata titilan tentrem subur makmur ijo royo-royo tetandurane mandi ucape Sang Semar Badranaya. Sedaya pun sae, sedaya pun apik. Ndara Werkudara mangrampungi nika enten isih sing isih teng klithik nika, Ndara. Sekali putaran, setengah putaran persis kanjeng kulit. Arsa madange jagat tumunga-munga paning sabocah ing ukir marep babang sumirat keneng soroting surya megalan gunung-gunung
Kudara. Wirambana Dewa ya bali ora gelem bae tungkak ndasmu. Ya. Oh! Ah! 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 Wah! Wah, iya! Wah! Sorry ya aku ngerangkul kowe sengaja jane. Tupat kula malah gila. Bali.